Mak? Lah iya, cak aku sing gowo ae. Aku emang aja makan jenengku. Itu jenengku. Yo tak elingno yo. Iki Pak Demu serius kepengin kon nyambut Getna. Aku ya serius, Mak. Lho lah iya, makane ojo sia-siakno kepercayaan iki. Aku itu gak kerja gue setengah puluhan tahun. Lho lah iya kan blenger. Apa sih? Oh. Aku saking paman gak kangen Pak Ade aku males. Lho, yang ngono iku. Gak mangkel kok niku. Saya kerja tuh kayak apa, Mak? Lho, kayak apa ya ke masa depanku toh? Oh, ngono ke masa depan iki, Mas. Kan aku sange wangi sampai yang Sampai kapan? yo. Ini yo, tak ilino. Ojo ati gak cocok yo. Ojo ati kon males. Nah, gak enak ya apa? Gak enak. Ditahan bisa berapa waktu. Lagian Tapi tuh. sabar. Iki digawe mes 1 juta loh, Mak. Lho, masih 1 juta duit yo, kon iso tak boleh. Yo iso lah aku nang arek-arek jalur-jalur iki kayak. Yo aja. Makane iki kok lek padhemu ndelokno kon iki serius ditambahi maneh ngono ngomong aku. Masa? Memang rencana aku jangan dikirimi akeh aku sih gak oleh. Iya. Tangan anu tambono tangan dulu. Gitu pene. Aduh, kok jangan buat menang. Ngene iku. Ngene iku. Oh ya apa? Wis aku tak percaya ngono-ngono omonganmu iku lambemu iku kecipris kano apa wis pokoke iling-iling lho ya. Ya. Nyambut gawe iku sing serius. Aja ngecewakno harapane Pak Demu. So, Ala kok sing nom kesel aku lho duwe kesel. sampeyan sih. Pikir, Nah, duh aku cuma yo. Oh iya, eling aku saiki. Ini. apa sih, Mak? Buku tabungan. Ah, buku apa ngono iku ya? Buku bank. Ya. Lha Mak kan nggon aku sih, Mak. Jenenge Yo, jenengku. masih jenengmu, masih jenenge setan klemat sapa sing Setan klemat sapa? Wis sing nyimpen aku kene. Wis kene. Mak Lah, sama iso. barang ki opo sih ngene ki opo? Lho kaya apa ya, Dek? Ya, Mampus. demi keamanan, Rek. Iku lho jenengku. Oh, masih jenengmu. Iku lara dibuka Kayak iku. aku duwe rezeki. Hah? Rezeki opo sampe niku yang mono yang mene katanya karo rezeki ada rezeki Ampun, barang. lah lek payu jamuku payu akeh kok. Endi kok padet iku ae sing Wis. tuku ya iku ae sing Iku ngono iku ya. sing penro, sing karo. Wah, Barang sampean lu tau yo. aja nyerepet ae kok pengen bukan ngomong aku. Ya karya dia aku Mak. Mesti. Wes, pokoke mau, yo aja lali. Rambut dipotong. Alah rambut Dan lain-lainnya yang rapi. Ya. ae nanti. Mak, Yang apa kok niku capek-capek niku? wah, biasanya lah. Biasanya lah. Kene lho apa niku? Lha masih ya. Iya, Saya teko mbak aku iki mau. kondi. Kok Bang Rek dhewe pekerja ya. Entok-entok. Loh. Ade pekerja. Terus, aja kecai aku dolen paling ngene, Pak. Pekerja ya apa? Kantoran, Bro. Ya apa sih? Kayak apa? Kondi ono perusahaan yang nerima kono. Ya, arek iki. Makane takon iku. Legendes. Masih kan mlebu lah apa sih? Enggak usah dianu lah. Kesel ya. Jana ndi? Hah? Enggak celanane kain iki, celana kain. Jijinan kaya awakmu itu iki. Iki anu aku. Kerja iki kantoran. Bro kantoran kak kamu. Kon iku makanan leren ono, lemu tetet leren ono. Lagian lho, kok tetet terus sampai kapan? Sampai wonge gak bodoh. Ton. Gak ono kok gak butuh ton. Kok mesti butuh. Cuma lek kon yo tangan iki. Kau tuh harus merubah penampilan dan merubah rezekimu mulai dari awal. Dari seperti saiki. Tolong aku. Pegawai kantor. Oh, ya berubah, nasib berubah, masa depan berubah. Ngono. Gak kaya awakmu. Pancet iku. Bu kantor atasnya kapan sih? Loh,
Senin meneh to, Senin meneh aku nang kantor to. Wes sombong wis kae lho kok tahunan ae. Lah, ora apa sih? Saya ganti kelambi, saya ganti kelambi. Ah, sepatu itu ganti. Lah apa sih? Tak ketik lo. Gak usah, lah apa sih? Ini gak perlu dibales. Pira sih? Mau tanya pira sih? 50. Nek saya ketok. Yo. Kon 50 mau blakrakan rene. Oh alah. Iki dhuwitku ya iso kon nek 50 ae. Lah. Akeh teh. Akeh dhuwitku. Oh, sik akeh. Tekon ndi? Dhuwitku lah. Oh, konti. Oh, Kuwi kan awakmu, duit dadak golek-golek. Gak jelas. Jelas apane sih? Ket mau ngerti pesaing. Kalau banyu putih ya. Wah? Ana banyak putih ana. Oh, kenapa banyak putih? Tajak. Mana ndak aku tak. Oh iya kita kira ya. Gak usah dikayak ngene kok. kok. Kok mahne modelmu wis paling yo kok nang warung kono utang. Lah apa sih? Ayo tajak mangan, temenan. Warung. Apa ton warung ton? Tajak nang kafe. Kafe ra. Raya-raya kafe. Apa nang warung tak duwe piro ton? Warung kono utang gak. Nang Kafe, tak jana kafe. Kan tau ngerti Dejavu sih. Kafe Dejavu. Larang kafe larang. Larang kene ndek-ndekan ae lakon terakhir. Pegawai ton, pegawai. Oh, tak bayari. Jangan khawatir. Ngono to. Jadi cari gak apa-apa sapa lho. Dress bagus, apa onjol tak sapa jangan kabeh. Tak bayari kabeh arek-arek. Pegawai. Iya. Temen. Jangan mendelak-mendelik tahun. Temen. Kan mendelak-mendelik kayak lohan ngono. Temen. Yo wis tang jamu yo tak nagih dulu. Iya, tandane kene. Ora omongane temen lho. Traktir iki yo. Ampun, arek-arek yo ngerti to, lek ambek aku yo ngerti to. Oh pegawai ya apa sih padane awakmu. Kita bedang kan? Entar ono yo. Oh yo oi. Dudut kon niku. Jangkrik kon gak kayak ngono. Kok doro ku ilang ngono. Oh, kon niku Doro ae kok niku. Metren lumba-lumba ngono lho. lumba lu terus selat iku anyar iku. Ah, gak enak ketok lah, gak usah direken. Ayo melok aku enak. Nang ndi? Jak tiyo nang kafe. Wah, tiyo gak kaplok dhuwit. Lho ya opo sih kon niku? Ndokae nyolong kok. Lho, iku genteng aja. Kon golek awakmu mau iku. Nang ndi? Kafe. Nang kafe yo. Kon sing kenal ngono. Lho temenan. Duit teko ndi arek karo aku. Temen saiki ta? Iya, saiki. Aku dikongkon golek ana ponjol kon jan pisan ngono. Aku gendongan menek kono. Wah, Panen dhewe. cerai kon. Tuku maneh ku jaluk ndi. Apa, Mak? Nang di mana ya? Kok tak kongkon potong rambut. Meneh, kan Loh. sesuk Senin. Lho, saiki rek, engko bae wedi tukang potongi anu tutup. Lah, Iki lho, Mak. Klambi klambi-klambimu li tak setrikano rencana ge mbok gawe Senin. Lah, iya, Mak iku Mak. sampai sedemikian rupa lho, saking kepingine kon ning Rupa-rupa nyambut gawe. warnanya, toh. Lah balonmu. Balon. Lah awak wis anu wis Sama tuwek ya? sik balon. Gak kadunan balon? Gak. Apa sih? Dudulan balon kok. Doleh. Padahal arek cilik ae. Meneh, potong meneh. Potong apa model apa? Wis aja dik koncer-koncer ki buak-buaken. Gak, Mak. Iya. Potongan sing apik lah. Lah, aku sing- potong nang gone salon sing larang lah. Gak masalah. Potongku 2 juta. Masih larang, masih murah, sing penting potongane iku genah. Ngerti ta? Keresan ngene tok. Gak nguras. 500. Gak 500 Mbak wis ketabrus omonganmu iku. Kak keresan tok 500.000. Mbah, Mbah. Berarti Bisa. berarti 1,5 juta ya. Gak ngurus perkara potong rambutmu. Pokoke sing penting cekak, rapi,
kaya sing dijaluk Pak Demu. Ngerti ta? Enggak salah metu ya. Metu nang di maneh? Arek aku, Mak. Daro arek, pokoke aja sampe turu bengi-bengi lho ya. Lah lah aku turu mbek arek itu nang omah kok. Lho gak ngono, kon dalan melek sampe bengi. Hah? Ah, terus meneh isu ngarano tuman. Enggak lah. Pokok isu iku ya kudu tangi lah ngatus lah nganu. Aku dadano nuturi kon gak enteki dadano. Iya, carane pengen entek ya didemek arek-arek cepet entek sih lah cepet dhewe. Lah wong arek kok iso nyaut ta iki. Enggak aku metu barang arek ya. Bah kon metu bandak pokoke sing penting jam pulang di bawah jam 10. Wis. Mending gak kerja rek. Yes. Lho, balekno duwike. Barang. Ya pokoke kok metu barang arek. Ya. Iku apa? Klambiku lah iku. Dorong. Klambiku. Ya. Rencanaku tas triko. Ngomong ae gak tau benar. Lho, kon masih nyetrika ngene iki lek bayar piro lho larang lho. Lah budang-budang tak nyetrika triko kon kok. Mare kok akeh omongi. Mau duwike. Mat. Apa cok? Lah boleh. Nanti nanti. Dolen. Kok dolen nang arek cilik iki ngejak Vino lha apa ngejak Vino ora? Ngopo? Enggak seneng bapak Vino ta? Wis pamit. Mat, aku tuh rokok kemarin. Entek rokok Mat lho. Duwe duwe lah sampean tuku rokok iku. Pekerja ngawur padane arek bangungan. Lah arek lho pengangguran nak ande duwe. Kau ngerti ini rokok negara piro? Piro kar? Gak tau rokokan aku. Lah makane tak dikir regane 10.000. Duitku piro? 50.000. Piro? 50.000. Iki. 50.000. Iki. 50.000. Nah, berarti kabeh piro? 150. Nah, ya wis, tuku rokok aku. Ono perangane ta? Lho, jangan khawatir. Nih, tak kei. 50 yo. Ya. 50. Iki tukono rokok sak pak yo. Ojo akeh-akeh sak pak. Sesuk kan 40. Pen gara. Sampai oke. Oh, mudah. Oke. Iya, lantane lho cepetan ojo suwi-suwi lho. Lumayan 40. Ben, berapa nama Mas Ben? Kon niku seneni bapakmu kon kok. Wah, arek jang dijak malas-malas. Mas, ini 16 ya apa Mas? 16.000 Mas. Hah? Regoe 16.000. Oh, jare tanggale. Tanggal sini Mas. Iya. Lah iki Mas, teh iki apa teh ya? Teh Mas, teh. Oh, teh iki teh. Kon lek gak ngerti gak usah takok aku ro. Tahu tak Bocone ti. tahu teh kok iki teh. Tradisional ayo apa ya? Tradisional. Ngerti ya? Kalau apa Mas? Aku mocktail. Mocktail gak ono. Iki lho, Des. Mas, mocktail iki apa Mas? Mocktail ku campur soda Mas. Sirup campur soda. Soda ya boleh nanti sudah kok. Soda. Mangane ndi iki? Mas, mangane gak ono Mas. Diwale Mas. Mangan diwale lak juga. Alhamdulillah. Aku gak tahu. Aku yo ro. Wali maksudnya wali Kali iki ya Mas. Iya. Mangan apa kon? mangan sego. Hah? Mas, model iki apa Mas model? Mie Mas, noodle. Oh, modelnya mie ngono ta? Noodle. Oh, noodle itu bahasa Inggris. Aku padahal. Oh, model iya. Rica ya. Nasi. Oh, rica ku nasi. Di sini. Oh, iya apa sih? Kumpo chicken. Kumpo. Mas, kumpo chickennya apa? Ayam saus Chinese. Oh, ayam Ono kacangi. Ayam dikumpul ngono ta? Duduk Mas. Lah, Ayam dikumpul kembung lah. Mas kalau gede. Tapi mangan apa kon? Kumpo. Kon yo mangan sak karepmu sak kapokmu lho. Kon
kabeh lho gak apa-apa. Tapi ojo tepi teko. Aku mangan. Apa ae. Sego gareng iwak petruk. Wah, sego goreng. Pak kerupuk apa? Aku iki wis anu Apa? kue tiaw goreng tai curi. Mas, panganan apa Mas iku Mas? Lah ini kon. Tai kari, Mas. Ya gila. Dudu tai. Wis sampean tulis pokoke aku iku. Yo, aku yo. Ngombene iku mau mocktail. Oh, aku original aku. Original apa Mas? Original apa? Original ini Mas. Original kok. Apa Mas ini, Mas? Mie ta. Oh iya. Mie genjelem. Mie genjelem. Apa genjelem? Wis awes wis ngono iku. Ya pokoke iku. Mas, Lu bayar dhisik ta? Bayar iki takok. Piro Mas? Ya lu minta piro tak bayar. Piro Mas? 30, Mas. Wah, mek 30. Gak ono tambah mana Mas? Bene gorong rek. Larang-larang lo gak apa-apa wis. Tak bayari sampean. Tadi tional lho. Sing larang-larang rek. Yo wis nang kono kene yo. Tangan kono Mas, tambah nang kono Mas, tak kocok sik yo. Oke. Kulit putih, wajah bersih, cuma halusinasi. Only that fish go with the flow. Apa? Wis ndang pesno sing akeh pisan. Yo rokok yo. Rokok jaluk lho. Kene ana kedol rokok gak? Gak kok Ngodes kon. sini-sini. Lah eman. Kok tak jalur rokok? Kok arek-arek tak jalur rokok kok. Wes peseno sing enak-enak kon. Nek gak enak gak usah dipesen. Lah apa sih? Ya iku mau. Iku lek arek-arek iku gak bocah ta. Sopo Bagus Idris, Dewi. Gampang toh. Meneh wong iku tak undang. Aku ono syukuran, tumpeng. Oh, gak tepak. Tumpeng lho. Temen ta jam piro meneh? Omongane arek-arek. Sore-sorean lah jam-jam bari jam 3-an lah. Ngono yo. Teko lho ya, teko lho. Tumpeng ae. Apa? Kono lek duit tekon. Wah, kalau tak jelasno kan nututi iki lho. Iki kan nututi. Kon tak nyolong duit makmu yo. Lah apa sih nyolong duit mak? Kelakuanmu lah mesti ngono. Enggak toh. Iki nyolong ndok. Ayo. Tolong PT. Oh, iku kan Kok hilaf. aku diarani makmu ngongkon-ngongkon. Emak iku ya. Apa jare aku bisa? Aku wis gelem dikon kerja. Gelem aku. Tapi iki duit sece. Ya apa? Andewe. Lah kan gak ono apa duit teko sapa rek gua yo. Gak tekan iki arek loro ya. Tak critani pun lho iki nek gak nututi. Model. Gak nut. Wato, ngono lho. Apa ton? Kan pesen apa ton? Omelet. Omelete. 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 Desa kon. Omelet kuwi omelet itu omelete. Iki gak teko pesenane. Ya sabar to. Aku lek nang kene ngono iku, sabar. Lah luwe. Luwe. Wah, iki lho, teko betane. Iki lho. Wah. Kon pesen apa mau? Nasi goreng. Ini apa, Mas? Hongkong. Oh, Hongkong. Saya Magetan enggak ana ta? Enggak kok. Yo apa iki? Iki apa itu? Lo kan wah, iya. Aku double. Ragas. Saya duwe duwe apa ya? Mas sampean gak mangan ta? Mangan apa santak bayari? Oh, sendok bungkus iki. Sendok. Panas sendok gak? Kate. Oh, ini panas. Dipolok. Oh, biasanya dhek miku wae dipolok. Kok iso Tak hati-hati, suwe iku mbek dilap ngene disuwe. Sing Hongkong kan sing Hongkong. Gak ono sing Hongkong ya? Ono tulisannya cilik, Itali. Itali. Sidik sayur. Iki Hongkong rek, ora. Ayo dipangan, aku wis lho, siap-siap. Ngene caranya kok. Tak uruki. Paham. Iki lho, kene iki garpu, sing kanan Tolong patekno. nemen njo kan iku. Engko tak tukar maneh ngene. Mbak kono gak apa-apa. Iki di sini pangan. Wis sesuk menyek kon mangan loro bareng gak pangan. Kan sik Hongkong. Kene mbek kene ngene. Ora. Apa yo. Nonton ah. Oh, masuk ah ngene ah. Oh.
Pangan ini. Aku mangan Aku sih pangan sih. Wah, Aku mangan ku sih santai. Tak delok nggonamu sih. Enak apa ora? Enak ya? Dalem kan arek iki. Dalem kan. enak. Wah, enak ya. Dino ngene ya. Iya, Terus sering. Coba aja. Kan nek dino ngene gombol aku. Gombol aku dino ngene. Udah iki kayak itu ngene yo kali. Enggak. Gak kangen rasane. Hede. Iki kae. Ono dikan hanya yo. Lek, jagan ndi, Lek? Kayak ngono lho, Mat. Tambah liya-liyane, Mat. Aku ngundangi arek-arek lho guru teko. Oh. Dokter sing apik lho, Mas, dari sini-sini lho. Yo. Siap. Isin apa lek gak apik. Yo. Apa, Man? Yo. Nang jero mbol apa mah gak jelas. Cocok apa iki? Kacang tomat mas endi jane nang tumpeng endi? Sing kurang teko. Wah, ya apa? Wis pesen kok. Mapeng. Maaf. Ya napa iki kok akeh arek ngene iki? Napa? Lho ya apa, Mak? Anu, Mak. Dia jarane bancakan duwe akeh. Iya, bacaan. Oh, diundang sak kampung, diundang kabeh berarti ya, Mak. Lho. Ya apa arek iku rek? Lho, Lah Dik, mangan-mangan barang iki. nggih. 2 jutaan loh, Mak. Terus ngundangi rencang-rencang kok. Arep nyeluk Via Valen bareng. Ono Pak RT diundang, Bagus Idris Budari kabeh diundang. Apa, Mak? Aku iki lek ambek tiya iki tetep bingung arek iki apa lah ngundang arek sakmene iki. Sampeyan bingung terus aku melok sapa? Oh lho ya gak apa-apa. Sampeyan mae. Nanti panganan barang iki ya teko tiyo. Iya, Mas. Saya pesen tumpeng dari dulu. Mun nang ditumpenge, Mas. Sing dipesen kok dikirim. Oh, tumpeng iya. Kan karo ta, Mak? Karo tak apa aku rencanane tiyo ngono mesti tau terus sih. Arek iki ono ae. Tapi ya iki gak enak atiku iki lek dhewe ngadakno acara apa-apa. Kuwatir jeblos. Biasane kalau warung kalau ya apa? Wong teko kabeh kan asile. Ya sing penting disyukuri, Pak. Bapak apa disyukuri, Mak. Pak, mangan, Mak. Yo, Tio. Yo, Apa? Tio. Apa, Mak? Heh, ana Weh, apa iki? arek-arek teko ya. Mangan-mangan, Mak. Mangan-mangan. Yuk mangan-mangan lah. Jadi arek-arek itu tak bawa kene. Iki mangan-mangan. Iki tumpengnya gorong teko. Gorong ya? Gorong. Mat piye, Mat? Gorong teko, Mat? Burung. Wah. Ada tumpeng barang. Ana tumpeng, aku ngundang Pak RT, ngundang Bu Dewi, ngundang Idris Bagus. Terus aku ngundang pemusik. Loh, iya. Betul. Sik ta. Iki dalam rangka apa? Wong kok nyambut gawe ini baru nanti Yo, besok. kan nyambut gawe lama anak hadiah. Hadiah. Hadiah apa? Aku hari gini ana bujuk-bujuk ana oleh hadiah lah kok di RWA. Wah, yo aku bisa oleh iki. Iya. Iya. 100 juta. Bujukan tok ngene iki. Mamble. Iya ta. Iya iki lho kok PT Gemar Rahasia 200 juta. Temen ta iku? Isu mampu oleh mulai ku. Apa ya oleh? Memang iki dianggap bujukan. Lah, iki awakmu ya oleh. Ya iya, Mak. Lah makane aku. Jol. Ngono. Iku duwe iku temen tibae. Mungkin iki bujukan, Mak. Hadiah kok. Lah Mak, aku terus nekono panganan, nekono ngundang arek-arek, Mak. Saya tak ini Bang kok dalam rangka oleh hadiah lah. Iya, hadiah 100 juta itu, Yo. Lho kok tumpenge ya apa tumpenge? Sapa sing bayar tumpenge? Waduh, kok teko ya, Mak, mari ngene, Mak. Lah ya mbok urusanmu. Yo temenan ta iku? Bujuki yo, ngene bujuki. Wes, kaya ta. Alah, Mak. Kon ngono gak tau tepak. Nasibmu ngono, Dok. Aduh, sik. Nasibmu ngono lele. Aduh, bikin kisruh tok ae. Aduh, tak tukokno, Mak. Ya mbok urusanmu. Karo aku jawane. Mak, Karo. Mak rek. Hadiah.